setuju protes iki. Piye ta? Gerakanku barang digo ki mau. Ora lho. Bang ora ngono Mbak Tatin piye mau gerakne? Ngono. Ngene lho. Oh, Kaya cakil. Jane iki aja akeh. Iya. Lagune warna-warna nganu gerakan anggo kuwi tergantung lagu. Ah, iki mau apa? Tresno? Tresnawati. Wah, situ diganti Tresno Tutik itu lah. Isa. Nah, Tutik. Oh. Masih ki ndek sapa? Mbak, kok iso diarani anggo sebabnya piye? Karena mengangguk-angguk. Lah iki angger isu ya do ngangguk-angguk doan. Ya aku gak tahu di kenapa dijenengi angguk, tapi ana sing jenenge nang kono iki liyane angguk iki apa, Bude? Dolala. Dolala. Oh, nek dolala kertas. Dul. Jajal kaya ngopo. Padha. Gah. Aku kepengin ngerti ya. Ora lho, angguk iki carane Kulon Progo, nek dolala kuwi carane Purworejo. Aku dolala rung tak ngerti kuwi dol-dolan aku ngerti. Oh, lambene kaya palang. Ya itu sedikit aja ya. Ya. Oh, kepinteran dimit-imit. Tapi lho kowe mau kocok. Aku arep dadi tenan ning nganggo kacamata kuwi to, Bata. Wah, anggoe ngangge dadi to, Pak ya? Iya. Dadi kaya anu ya, kaya jarenan ngono ya. Lho, udah gulung. Ben percaya. Kalau yang pakai kacamata hitam itu yang sudah dadi. Kalau cuman jogetan biasa beririt-iritan itu belum. Apa? Irit-iritan. Bahasa Indonesia kok irit. Lah apa? Berjejer-jejer. Ah, ya. Ora lho, kuwi lho kok iso dadi kok ngangge kacamata sebabnya apa? Ya carane ngono kuwi ya. Kaya nek jadilan kan pakai kacamata to. Kok malah kuwalik. Lah aku angger wis dadi nu biasanya malah tak cepet kacamatane. Ayo aku gumantung rame wong kok. Wong mau dadi iki ning salut sayang yo anggo yo dolala. Sekarang yang melakukan anak-anak muda dan cantik-cantik kabeh. Oh iya. Putih-putih kabeh. Kaos kaki anu ya putih. Pokoke sing penting wong wedok ayu nom. Yo. Yen ki raca-raca ngono ki jane lanang ya, Duk ya. Dulu memang lanang, terus anu perkembangan zaman jadi wedok. Somben ki ajar ono ki anggo. Iki. Wani ngajari anggo kabeh ya, Tin. Iya. Ora apa-apa nularke ilmu ki iki kowe menggok wae ya. Anggo iyo akeh to ning joget megal-megal ngene iki tetep ana sing pagu barang ngono ki ya ono. Nek kuwi kobra, Badui. Kan beda. Aku seneng aku. Lah iya Biyen kasana ajar budaya. Badui barang, Mas. Apa? Ajar Badui barang ono tarian. Piye Badui piye? Ya. Aku ra omong, aku biyen saiki wis lali. Nah, Kok agar ngomong kok diyo-yo aku pun ngomong hormating ngene kok. Lah ya wong nek kabeh mau pancen nganu. Ya mbok sithik engko saya suwe saya berkembang semakin dadi iki pancen wayang kulit ki sampiran saupamane. leres. Apapun bisa masuk di dalam panggung wayang kulit seperti iki mau anggung Nggih. atau tarian ngremong. Remong terus wayang wong kiprah. Kiprah. Nggih. Bener Mas Gareng kaya sampiran. Ning yen sampirane sing disampirne kakean, suwi-suwi ya kawate pedhot ning omahke. Oh, dan sampiran yang sing disampirke iki kok kelaran ya colong wong. Wah iya. Iki Mbak Tatin nanti sing ngersake sesideman. Oh nggih. Nggih, monggo. So kapane to petukne Mbak Tatin? Kita ning Ponorogo kok. Tanggal 18. 18 besok kita tampilkan Mbak Tatin langsung angguk sampean. Wah ya. Aku nonton. Iya. Jenengan enggak ikut kok? Ora dijak. Ya teko melu lah. Hah? Teko melu. Tanggung jawab kok kowe. Ya ora. Lah iya kowe. Lah lakone malah Gareng kembar telu. Oh, garek kembar loro to? Heeh. Oh, wis rasa melu. Iya. Oh, ini Besok malam masih di sini di Ponorogo di Sragi, Pak Bu. Pundi meniku? Sragi adoh mboten saking mriki. Oh. Ya mangke nek
tesih kangen kalih kula mangke dalu ndelok kula nggih. Boten kangen. Aku ra bocah kok kangen ngomong. Aku ya gur melu kok. Oh, Mbak, bawa Mbak. Ayo Bawa bawa. ke bawah. Wiwit maneh. Dung dung dung. Tung-tung apa? Tak kira dipalarke. Anderek sang pake pria bagus. Nah iki gandrungane ning kene iki. Kang olah budayan Kang Mas Wong wedok wis ditolak kok ngeyel wae. lah kula menika saestu tresna kalian panjenengan lho Kacang Mas Kacang lah kok tekan kacang atung bareng. Kakang Mas. Kakang Mas Wong bener kowe tresno yen aku ora iso tresno karo kowe terus aja nekat. lah kining menapa kok mboten tresna kalian kula sebabipun menapa Mboten no, Mbak. kok mbak lho Lah kok sadis men ora ana ketoprak kok sadis. dasare wong lanang kok nampik wong wedok iki dosa Mergo aku pancen ora iso tresnani awakmu, Yai. tresna menika jalaran saking kulino Sopo sing ngomong? kula Bener. Loh. Ra duwe adek-adek iki piye sing lanang? Lah kono getak wedi yo. Ora iso. Aku tetep ora gelem karo kowe. sebabipun napa to kok mboten purun kalian kula kula lemu nggih sampun lemu cantik nggih pun cantik Ibarat ing Wonogong lewang-lewung pasan pikap manuke. manuke sapa Kuwi. Aku penonton kok katut iki ngopo ora? Lha ku arep nganu ora entuk iku takon manuke. aja liyane manuk to aku nek manuk iki kaya piye ngono lho ibaratnya aja manuk Opo? Lho Bu, mesti main awakmu kok ya. Ora, aku tetep ora iso karo kowe. Sawan menyang kota gede bendera terus kayunyan batang mas Apa? Batang. lah sapa mau kacang kleru batang kleru Kakang. kah Kakang. kah Kakang sing wis dadi batang. Amin. aja iki dienggo pepunden ya Pepudan padha ae, udan kuburan. lah apa leluhur Surya. Surya. Surya sapa wi Geder iki. iki Mas Daryanto Daryanto Surya Kencana. Wis biyen kuwi. Selendang kuning kang saking piye ta kok Ora tau nonton siswa kowe iki. lah piye nek Siswa kowe ngono ketoprak yo. oh terus aku nih Wek ngoyak. oh ngoyak aduh piye Kaya tabrak troton, Mas. Wong alon wae kok ora sawangen atiku wis kaya ditaleni sapu tangan. Tansah dadi tali katresnanku. Lagi ngerti iki jebul gulumu wis ditaleni. Tak kok gulu. Lah ki mau apa? Ati. Oh, ati to. Lah kira gulu. suara kurang apa man Ye ning wasesa ngungro
Halo Pak Haji, halo Pak Haji. Astagfirullahaladzim. Sopo sing tak sandang. Aku kok kudu salat tobat. Nang apa lho? Sadurunge salat tobat tak tutuke sik yo. Salah nekat ora. Lah kok iki drama lho. Lah aku gur muni Pak Haji ngono apa? Sing haji ning kene apa awakmu tok ora? Yo ora ning yo aku kena to. Aku pengen dipangku kaya anu kan lho. Hah? Jenengan ki sikile sing siji nekok siji. Oh, bakoh Mbak Tatin. Biasane lek tengah mangku ning wayang wong dhek iki pancen biyen. Ayo jos. jajal, jajal. Sikile ki Jare kon mangku. sikile jengkang. Awak jengkang kowe ora jejeg kaya ngono lho. Iki ora jejeg ning liya-liyane jejeg. Jejeg apa? Delok. Eh? Delok. Ini lho Mas. Ini lho sing marake imanku goyah yo ngene. Aku lak yo suman-sumun slamet. Aku nek urung demok iki urung percaya. Aja didemok. Lah, Dedek bubuk ya. Dedek ora bubuk ning asline dedek layu. Bar tak sirami. Wah. Bar tak sirami. Ayo kene. Kene sun pangku. Ya, ngene. piye? Piye lek ngerti? Ora ana mangku bemper itu rai. Ndi? Lah kendi aku ki arep lenggohe kendi. Aku tak jengkeng mbek mutukno kene. Kene. Heeh, Ya. rai. Lah kleru ra weruh kok ya aku kan madhep rono. Angung romarang. Pati ndi? Pati. Mripate elek. Ayu lho bareng aku ndodok kok. Raine nang dhuwur. Yo aku lho kok jarekmu ku lho marani ngumpeti kok. Ya bati ireng apa? Maksude piye? Batike ora. Ayo. Kaya ngerti-ngerti ya. Angung romarang bendara. Teplek. Kok sing titik. Aduh, apa iki ta, Mas? Kowe mau Apa? iki Antarja. Kok iso Antarja? Ambles bumi. Apa nih sing ables? Iki drama ki ora ono kok tenanan, anggang-anggang. Oh ya, anggang-anggang. Ya anggang-anggang. Lah ya Anggang-anggang wis keyi. jajal rasane apa ora? Tiasulestia. Ya kepengin. Ora. Gedaran opo piye tambah 5.000 ini. Ora sudi. Picir ngincangake. Beh kok arep mik barang iki? Aja pas kene raine. Sing kepaske kowe lho. Kok apa? Lho wong aku kene iki ora munggah ora mudhun. Lho delan. Lho pas dhewe ta. Ya, Reng. Salahke lho. Wong pancen patrape ora tau nonton pergi wong Gatot Kaca ya ngono kuwi. Ya ngono. Ning Nun Sewu lek pas jengkeng ngene Nun Sewu, jenengan pas Suryane ngedepe rono, ora kok rono. Maneman. Ya wis lek angel dilekne Pak Haji. Wis kono lho. Jane aku ki yo ngerti yen dosa ning wong rezeki. Ora wong ki pendramaan. Pendramaan. Karon sih. Isyo. Kene iki. Wong dadi wedok. Arep ngendi to tekan ngendi? Ngrom. Ayo ketenan sing lanang. Ora iso. Kowe dhisik lagi aku. Hah? Nek sing lanang sih? Kondisine piye? Enggak apa-apa, yang penting enggak layu. Oke. Layu dites ae. Ayo tak selentik emang. Apa lagi dong? Angung rom. Angungrom. Marang bendara. Kene kowe apal kok kowe dhewe. Aku malah Coba. Angungrom. Tekan ngendi to? Kono-kono. Angungrom. Angung rom marang bendara. Tiasulestia pijer ngincangake alis terus Wale. Kowe sing muter kok aku sing muter. terus
tresno sesideman
riyen Mbak Tatin menika sisan. Enten pamundhut rengu bareng karo Nduk Pinong ya Nduk. Kang, ayo wah nong iki pemiru Oh, tebak ini dhewe kuwi. kan mau makan gaji buta lo ya. Santai malah rati toke. Enak. Iki karyanipun Eyang Suwargi Wangsa Subagya Tulungagung nggih gurunipun Genduk Winong ingkang menciptakan lagu Rengu menika Mas Gareng. Wah, nggih. Nganu rengu nggih. Ajeng mawon nggih. Rengu. Ngapa? Ora iki lho. Anu iki sing diarani isen-isening apa tontonan ya kudu ngene iki saiki. Lah nggih. Iki caluru iki pangan sungi rantek. Kaya ngono dipangan, dinikmati suarane. Lah padha wae dipangan karyane. Wah iya nggih. Nggih. Lajeng nggih mawon, monggo gemene wekdal nggih. Nduk Nang. Sejak ikatan rengu enten apaniku dene sampun dalu. Ayo ki Mas yo. Wes
baru Sragen Sugeng Nyimak. Bebasan sakomo Ince Sapri Sugeng Laras. Tapi jan kemarin kebune gangsaran to. Suwe gropak kok gangsaran piye? Aku tak dung dung. Leng tak dung tak. Biar mlebune ngangguk malah kuwi marepe. Ning kreasi iki yo jenenge iki mbak-mbak ngene pengrawite panjake Mas Yoyo ki akeh sing guru sing dosen. Wis sekolahan sedanten. Heeh, iki si Taslim ki yo guru iki Guru napa? Guru wilangan, guru lagu, mergo wira swara. Wira swara. Nggih. Iki apa do prai to bintang tamu kok do WA-ni kabeh iki? Sinten ta? Mbak Apri. Iki Apri Mbak Elisa. dari Klaten. Juga menyimak Pandalam. Pandalang ganteng dengan bintang tamu yang menjelang sepuh. Sapa iki ta? Kok aku lho? Ayo kuwi kok. Sapa nama kuwi? Inces. Inces sih lho. Menjelang sepuh dan yang satu bintang tamu galak dan endel mentel. Salam buat Mas Imam. Ora melu. Niki wae nggih do chat tenggen napa streaming niku antara Mbak Elisa sama Kak Inces itu. Oh iya teng YouTube tadi ana. Oh nggih. Iki Lah ngono kudune lah aku pas bintang tamune Apri Mimin sampean yo ngechat nang YouTube. Iki mau ana sing ngecet aku dalam ya ora mayang ana. Sapa? Pak Sukron Suwondo. Monitor. Monitor putrane. Heeh. Lan lakon iki lah sine kagungane Mbah Sukron lakon. Nggih. Sanggite barang. Wis sewa gamelan, sewa wayang, sik sanggit. Lakon, iya banyolan kabeh Mbah Sukron. Ono iso ora weweh ya. Ayo. Ono kok ora weweh. Ora ngekei bapak. Lah kuwi wewe apa ya tak dudone awakmu. Ya, Wong wewe sing apik ya tangan tengen meneh sing kiwa aja nganti roh. Ngono kuwi. Oh ya, berarti ning pon weweh dereng. Heh? Pon weweh dereng. Urus aku kuwi dudu urusanmu. Piye mau tubuhmu tangan-tangan. Wewe. Tangan kiwa aja nganti ngerti. Heeh. Emoh aku kan. Lah ngapa? Kuwi ben esuk tak lakoni kuwi. Piye? Tangan ngekeki sing kiwa ora ngerti ulen. Kuwi iki aja weweh nek. Gilani malah iki. Lho yo ora ngerti ning tetep nawaitune kudu weweh ikhlas. Nggih, sing penting ikhlas. Nggih. Mbak Tatin kalian Mas Gareng, Gandeng Ponorogo niku adalah kota 1000 pondok pesantren. Nggih. Lang rumiyin ugi ngaturaken salam sungkem dumateng para kiai pengasuh pondok pesantren, wabil khusus ing pondok pesantren Wali Songo Ngabar. Niku. Nggih, ingkang insyaallah benjang tanggal 1 Juli menika kepareng wayangan dalam rangka milad Pondok Wali Songo. Elingno aku wis suwe lho ora ditimbali ning Ngabar. Ning Ngabar suwe ora ditimbali aku. Iki digolekne bintang tamu sing urung haji, bentang haji ngono lho. Oh, ngono. Berarti aku Justru aku arep netokke biyen kerep ditanggap ngono iso munggah haji. Oh, ngono. Iki pembuktian kudune. Nggih. Engko tak perjuangne. Aja mung perjuangan ya doa omahe Rama kok. Iya. tanggal 4 Juni nggih. Nggih, Pak. Nggih, monggo sedaya Kok ini muleng mawon teng Ponorogo matur nuwun dumateng para warga masyarakat Ponorogo ingkang kepareng tresnani budaya. Wah.
Lah gandeng menika kathah pondok pesantren ngaturaken yang bernapaskan Islami. Apa ki Mas? Karya Abdi Solo Ki Haji Anom Suroto dalam lagunya Pepeling. Ya. Oke. Sing ngasto sapa ki? Kur. Ya Mbak Bir, Mbak Dian, Mbak Ova, Mbak Tuti. Ayo, Ya. mau nungguh terus ora ngadeg blas. Sapa? Ayo, iki Wis mau limbah. wong ke salon barang ning kene ora arep nungguh. Ayo. Nggih. Wah ke Walodo ke melu ngadeg. Nyopo. Walodo. Kompeni ya rambutnya abang. Lah iya. Monggo pepeling lajeng kemawon tak kuntak. Yuk.
nggih sedaya waranggana madangkara kadang-kadang pengrawit. Mas Gareng, Mbak Tatin ngaturaken panuwun awit panjang kuyungipun wonten lepat lan klentu nyuwun agunge samudra pangaksami. Doa yang terbaik untuk Pak Lurah dan juga warga masyarakat Kemiri